Kangen hati indik-indik. Dalu menika klateraken dhumateng kadang kula Mas Omek ya. Mas Suji Omek ingkang lagi wonten Malaysia ya. Sugih dalu Mas Omek. Umat kate gendinge kangen hati bareng. Yuk terima kasih buat Mas Omek tanggal 8 ulang tahun bangsaane didung nonggone kru New Margo Laras matur sembah nuwun cateringane. Ijo-ijo godhong telong godhong telong langsung dikulok duwe bojo jarene rasa rondo nek rasa rondo akeh sing manut abang maneh sodek ora lo turang tobat wong sing ijo malih pote bocah ireng utuh ana kecek tuku sepatu kadung seneng ora prentak-prentung bareng donyane antek ayo melok tanggapan aku ayo toh Dik wis nyata pengati wis kadung ngene iki terus diapakno Dik nganti kapan so iki lho wajen to mong bet karo teni ajene wayahe yo iki lho ya ampun aku wis kepecut tresno tobat yo mung sliramu sing katon ana masa
Jatah Dik ini. Gak mampir tadi kok. Jo. Samari. Mapiro Dik? Melbu Mas. Bubur petuk aku. Yen sliramu Mas. Jo Dik. Wis teko nambani. Jo tetep tak tambani to Dik. Wong wis suwe ra petuk kok. Indik ulon apa tenan mau nonton rujak babal talos gemili bareng tak tinggal kok tambah gandoli Indik ulan sing marai ora marai aku Dik garek kawung biru limang atiku bingung ditinggal wong indik gitu indik nyor lawang kowe sing marai buah mangga ada di depan jadi janda semakin di depan pret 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 kowe sing marai ora kok aku ora marai Dik blarake disamperne nek wis cedak ayam matine indik irtan iya Mas indik ulon lawang kowe sing marai larake disampirke mek pinarake lereno dhewe pret pret ora Dik ijo kodhoke blendong duwe bojo aja loro indik ngidul indik nyor lawang kowe sing marai regiling ning tapen eling-eling cek jamane biyen pampiro dhewe Dik ya Dik